alhamdulillah. Wah, aku mau perjalanan nganjuk nganti tekan Ngadipura. Piye? Wah, dalane no. Wah ya, aku ki turu ki sing gugah ki dalan. Oh ya, Harataya munggah neh. Harataya munggah neh. Weh ngantek-entek Jokoku kon munggah terus kok. Iya. Iya, Lah iya, Wayangan malam ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh iya. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube Astabrata Media kang sarta ngeloni HP-ne dhewe-dhewe. Oh iya. Dipantau wong sak donya. Iya. Ternyatane penikmat wayang kuwi majemuk. Ana penikmat wayang sing nikmati lakone, alur ceritane, ana sing seneng hiburane, ana sing nggur ndelok sindene, heeh. Ana sing nonton ning lokasi nggur kepengin roh keramaian sobo bakule. Ayo, Sing baku awake dhewe dadi pelaku seni, sak bisa-bisa sak gaduke nalar, sak kadaring lampah iso nyenengke kabeh panyuwunaning para pamirsa. Oh, ngono mak. Godhong tela wae bisa gawe lega, kenang apa sesama manungsa kok ora bisa gawe lega. Wah iya nggih yung heeh. Ternyatane acara wayangan kaya bengi iki sing diuntungkan ora ngempungake pelaku senine ning para bakul-bakul sing ikut mengais rejeki kae ya melu diuntungkan dengan adanya pagelaran wayang. Bener Nduk, heeh. Iya. Kena kanggo sarana membangkitkan UMKM khususnya UMKM masyarakat Desa Ngadipura. Oh ngono mak. Kaya slogan sing tak aturke mau ngarep ya kuwi UMKM maju masyarakat gumuyu. Amin ya rabbal alamin. Sadurunge ngunggahke bintang tamu luwih dhisik aku kepengin ngaturke lagu wajib. Lagu wajibe apa? Lancaran bersih desa cunduk karo adicara sing kagelar bengi iki. Nggih yo. Lancaran bersih desa dibawani luwih dhisik. Sumangga Mas Herulinanta kula aturi bawa bersih desa. Iya. Ya. Mas Heru aja kon bawa akeh-akeh bengi iki tugase akeh. Iya. Udan palaran pokoke engko. Semangat. Iya. Yuk dibawani dhisik. Apaan iku dadi kewajiban baku season hiburan ana ing wayangan kuwi ping 2, heeh. Limbukan karo gara-gara. Nek limbukan wayange cangik limbuk wis biasa. Biasa, lumrah. Diganti-ganti no. Ayo. Diganti sapa? Pak Dalang. Pak Dalang dalem Pak Dalang ya gandengane Bu Sinden lanjut so warga iki yo lanjut ayo bersih desa murih adoh sukar sakit yo setibakne lancaran bersih desa wis Kriya
pendaftaran bersih desa wis katur Mas. Heeh. Yah ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Maka Dik kula aturi jumeneng dispoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa lamunan. Wah iya. Monggo dadekne Mas Tri. Biasa. Yes. Ketinggal, Pak. Mangkane ento nanggap dhewe ben ketok. Mangsaku kok. Selamat malam. Apa Mang jare? Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirta, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu. Hey. Wilujeng dalu, selamat malam Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Blitar kota istimewa menyimpan berbagai situs sejarah dan kebudayaan. Nggih, leres niku. Iki ana permintaan lumantar WhatsApp nyuwun Blitar. Blitar. Lagen Blitar. Dilanggamne dhisik, mengko lagi irama seger dangdut. Mengko arep digawe buka celuk wae ora apa-apa. Oh, buka celuk. Buka celuk ya ora apa-apa. Mangga. Yuk. Sak pinten riyen? Ya. Dados. Blitar kutha cilik kang kawentar. Etipeni Gunung Kelut kan ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyati. Blitar nyimpen awune Sang Nata. Majapahit ana candhi penataran. Blitar nyimpen layune Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ana crita jare Patih Gajah Mada.
Sinta. Nggih. Mau sore wis diadani ya kuwi sosialisasi narkoba, anti narkoba. Heeh. Terus wingi ya ana sosialisasi. Sosialisasi UMKM saka ngendi? Saka Dinas Perdagangan. Oh ngono. Dadi sosialisasi kuwi penting kanggo mengedukasi masyarakat, khususnya masyarakat kang mapan ana ing desa Ngadipura. Oh iya. Ya, lanjut ya. Mbak Enggar tak aturi jumeneng. Ganti spot sing pelok, pelok. Ya, maka Mbak Enggar jumeneng, yuk. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Enggar. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Mbak Enggar, jare aku krungu-krungu lho, Mbak. Napa? Jare arep rabi taun iki. Insyaallah. Amin. Jan aku ngenteni wis suwi lho nggean. Sing ngegongke sing kulino ditutne ayang bebek ya arep rabi pisan. Nggih, kadose. Unda-undi. Aja rabi sik, Pan. Royal ae. Rasane padha iki. Yo penak nek sah no. Ya. Ayo, iki ana permintaan. Apa, Mas? Jadi seragenan. Nggih, napa? Ana lewung karo loro ati dua, monggo dipilih. Oh, nggih, lewung mawon. Lewung, oke, digedroke. Ya. Oke. Tendangan sing semangat Mas Arya. Ya. Ya, dadekke. Iya.
piye? Mengko perkara lagu warga guyonan disambung ning 42 season 9 goro-goro. Oh iya, nutukne lakon keprukan delok ya nok. Ya, nutuke lakon ki permintaan saka Bapak Lurah ya kuwi Sekar Pudak Tunjung Biru lakone. Sekar Pudak Tunjung Biru atau Semar Boyong. Wah iya. Dadi sisan gawe iki mergo launching Pantai Pudak ana ing taun 2024. Ah iya. Muga-muga pinaringan sukses. Yuk nutuke lakon cawis sesaji Kang Sinuwun yuk. Yuk.